bebeke wayahe ngendrok. Nah iya, wah jan. Nyenengke wong dasare ya lagune pirang-pirang mongko ya genrene werna-werna nganti sing joget kae gonta-ganti kostum. Mau nganggo rafia saiki genti nganggo apa kae? Niku penglaris, Pak. Iya, Nggih, sesuk jenengan mugi-mugi njuk bar iki laris. Amin. Kabeh do payu, nggih. Amin yo, anakmu gading barang kuwi. Nggih. Ya, Mbak Tatin, Mbak Eliza. Nggih. Iki yo kawengku wektu hiburane yo iso tutuk ning lakone yo sak iso-iso yo kecekel karo iso tutuk. Nggih, nderek memuji mugi-mugi Mbak Nuri kalian Mas Wahyu langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang lumintu lan berkah kagem sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Kathah lepate nyuwun pangapunten Pak Geter Mas Gading. Nggih. Nggih, lan sedaya masyarakat wonten ing mriki sedaya nyuwun pangapunten, mbok pilih benjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih, Mas. Amin. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin amin. Nggih, nderekke sugeng kundur mawi tindak Mbak Tatin, Mbak Elisa. Iya. Ya, ayo Nok. Iya. Awak dhewe sawetara mbajutke laku dhisik, mengko seneng-seneng request sing durung iso dipinangkani mengko dipinangkani ning gara-gara. Iya, Mak. Ya mula ya ben iso imbang. Iki mengko kaya sing mau aku suluk sampeyan pocapan aku suluk. Iya. Saiki panjenengan sing suluk odo-odo, mengko aku genti sing pocapan. Ayo Mas Gading. Iya, Mak. Ayo. Tansah marep pamoring sukma sukma sinukma winaya ing sepi simantala ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-liepe ngaluyup pindha pasating sumbana sumosoping rasa jati Sinigek semanten gendika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran kraton negari Ndarawati. Prabu Baladewa ngawe dhateng ingkang paman Harya Sengkuni miwah ingkang rayi Raden Burisrawa miyah sangyaning para sata Kurawa ngantosaken dados kagiat solanyo pating bleber pating Cirayamina katembing Jala. Sangking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega
Wasara tambur miyang suling pepandhen taludak miya bandira kakandha mawarna warna pindha calatyana seri kawuryan Ger anak Prabu kepareng ingkang bapa cumadung dawuh kados pundi ingkang dados pangendikanipun ingkang rayi inggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Wa Prabu, pripun Mbok Batra, pripun Wa Prabu? Kersa diboyong lan purun didhawuhke kalih kula to Wa Prabu. Kula selak kepengin nyanding tinimbang saben dinten kula mung kimpen nganti kimpen. Mung bayangke Bratajaya terus nek pun klakon nyanding mendah senenge. Bayangke awake Mbok Batra, aduh. Dasare awake langsing. Pakulitane reng manis rambuté dawa. Yo, kaya ngapa pripun Koko Prabu pripun? Nuwun dawuh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Mengko dhisik sabar Burisrawa. Iki kabeh lagi direka daya wis. Aja semelang. Mengko mesti bakal kelakon nyanding Bratajaya nanging kudu sabar. Paman semuni Kula wonten dawuh nggih. kula pun kelakon sak bejagong kaliyan Nyai Kresna. Ning malah dumadakan wonten rawuhipun Bibi Kunthi Talibrata sing surasane oleh nin rumiyin Permadi lan Bratajaya niku pun dipajangake. Niki Bibi Kunthi nguyak rembug nyuwun supados Bratajaya lan Permadi enggal didhawuhake. Waduh. Kados pundi menika Koko Prabu? Kados pundi? Bratajaya niku calon kula. Sampun ngantos lampah kalih Permadi lho menika Koko Prabu. Kosik. Sabar Burisrawa, iki lagi dirembug. Ya sabar ya Burisrawa nggih. Saiki sementara mbayangke dhisik. Sesuk rak ya kelakon nyanding Bratajaya. Nggih pun boten apa-apa. Sementara mbayangke nggih pun kepenak. Lajeng pripun, Ger? Paman, niki wau kula sampun. Kula sengaja nyemoni Bibi Kunthi yen to Bratajaya kelakon diwengku Permadi bakale uripe rekoso wusana. Bibi Kunthi rumangsa kecocok manahipun lajeng trimah milar saking Sitinggil nanging niki wau kula ngertos yen Bibi Kunthi wonten Ndarawati jebul nganti Werkudara kaliyan pun Galukaca. Nanging saking pandugi kula Bibi Kunthi mesti wadul kalih Werkudara. Lajeng Bratasena mboten trima, mesti ajeng labrak kalih kula. Upami kedadosan mekaten, Paman Harya Kurawa manggawi tata-tata lan supaya ngrenggalani Werkudara lan Galukaca. Oh inggih nggih. Ngestaken dawuh nggih Kurawa kabeh wae. Kula. Tata nggih tata. Babagan iki yen nganti Werkudara apa Gatotkaca ora padha nrimake. Kowe kabeh kudu samapta. Inggih. Ngestaken dawuh man.
Bima kena sayaka Sutipya sawara Mbak umbu gatanira pitung gedhi lumawan risang dursasana nebak jojong longgo ludira gedeng bima nyaur punagi oh wah Kunti babu nganti cumengklungen nggonku nunggu rawuhmu banjur piye sing dadi dawuhe Jriteng Kresna kakangku najan ingkang wayah pun Gatotkaca ugi jumadheng dawuh Kanjeng Hyang anakku Nger Werkudara lan putuku Gatotkaca puniku wis sapejagong kelawan rakamu anak Prabu Kresna babakannya sakirempuk lan bakal dhaupe adhimu Permati lan Bratajaya nanging jebul anak Prabu Baladewa uga rawuh ana sitinggil lan semune kakangmu Kakrasana ora sarujuk yen to adhimu Permati dhaup kelawan Bratajaya wah rembug wis dadi mungkari golek dina dhaupe manten kok nganti Baladewa kakangku ora sarujuk sing dienggo bawadan apa iya Nger merga manut panemune Angger Kakrasana yen biyen ngono sarujuk merga Sudarmamu ya swarga Sinuwun Pandhu nalika isih sugeng para Pandhawa uripe kecukupan nanging bareng saiki ramamu wis seda dianggep Pandhawa saiki uripe keserakat mulai ento saiki Bratajaya diwengku Permati ora urung wong bakal nyidak kere Werkudara wah perkara Baladewa kakangku ora sarujuk ora apa-apa ning mbok ya aja nggawa jenenge Pandhu bapakku sing wis mapan ning swarga malah ngonekke Pandhawa uripe saiki keserakat wah lan Permati yen dhaup karo lara ireng mung bakal nyithak kere Kunti babu sawetara semene dhisik aku tak ndhisiki tak tanjini ning Baladewa gumulung rempak para dawa reka kiri
Rangono gawe gelar kalah dalah nadyan umure durung sepira ning wis ketok gagah pideksa Gatotkaca yo Siwan Kartomarma lho ora basa aku iki pepundhenmu pancen aku kudune basa ning babagan iki tak jabel basaku mergo iki perkarane wa Prabu Mandura karo pepundhenku Pendha nanging Kurawa malah melu cawe-cawe mula aku ora perlu basa keparat pancen dasar kepara nyata Kurawa babagan iki kudu melu cawe-cawe kowe wae Gatotkaca bayi wingi sore mundur aja melu-melu perkara iki sing kudune mundur malah Kurawa ora gelem mundur kelakon tak babadi wadya balamu wah ngemping lara genjah pati wani karo aku apamu sing tau deni maju sejarah tiban tanganku pecah siramu bangga utayoni Odar Good night.
Aja Indra. Kaca, yo, idiat ora basa rasa perlu basa. Apik, podar. Langeng. Wah. Bubar maut sangyaning Sata Kurawa. Wah, Gatotkaca najan isih enom tandang gawe ning edap-edapi. Wah, pancen sing jenengane anak Sena
najan isih enom ning tandange gegilani. Nek aku nek kon tumandang kaya anak sena wis ora kuat napasku. Wah. Dadak digeweke napas perbuatan. Doro Burisrawa piye? Perkara iki mengko ndak bladrah tekan ngendi-ngendi. Kurawa wis bubar maut. Mula kena tak pringgake becik. Ayo adimu si Permadi kon ngalah wae mergo Mbok Bodro kuwi calon garwaku. Mbok Bodro dadi bojone Burisrawa wae. Mesti bakal tak muktekke mergo ora suwe meneh aku bakal jumeneng nata hambawani negoring Mandaraka. Ning beda karo nek oleh Permadi diwengku karo Permadi. Permadi iki ming bocah klambrangan kere. Ora ming Permadi Pandhawa ya bocah klambrangan. Sesuk nek Mbok Bodro diwengku karo Permadi uripe mesti bakal rekoso. Mula kowe ngalao ngelingono nek bapakmu Pandhu ki saiki wis ora ana. Ayo endah-endah nek bapakmu Pandhu ki wong tengeng ngangeng-ngangeng. Mula anak-anak ya kere klebu Permadi ki ora bakal kelakon jangkeme. Halo, Koko Prabu. Waduh, Koko Prabu. Waduh. Aduh. Waduh. Prabu, napa bakale kula gagal rabi? Kula malah diajar kali Werkudara. Prabu. Nuwun pengayoman larak tenan to. Burisrawa, kowe iki calon manten. Rasah melu glut mundura. Werkudara tak trajange dhewe. Waduh. Werkudara, rene. Lain bumi barat. Putra, kok dadi kowe malah ngajar karo Burisrawa iki piye? Yo Ben. Wah, aku ngerti. Anane kowe ora sarujuk yen Permadi dhaup karo Bratajaya. Yo mergo saka karepmu Bratajaya arep tok dhaupke karo Burisrawa. Mantu kowe wani gawe larane pundi. Wis ayo, saiki sing tuwa do tuwa. Kowe nglabuhi Burisrawa aku ndombani Permadi. Wah, dudu arepe dhewe. Kowe wani nantang karo aku jle urip. Jle urip Werkudara, jle urip untapke nyamu rasakan sumbar ridak siramu.
Piye. Wah, Wah, lah rame tenan ngono kok. wah. Siap. Woi. Aku kok ora apa-apa iki. Ayo. Antem meneh. Koko Prabu, latune kendel Koko Prabu. Koko Prabu, Werkudara seren dhisik. Sri Baladewa Narpati Tuwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Dyah Banon Cinawi Yayi Resa, aja tok pisah. Aja tok pisah Werkudara tak gandhole negara. Wah. Aja dipisah. Aku ora wedi karo Baladewa Kakang. Yo aduh. Yo nganggo nyikut barang apa? Keju. Koko Prabu, mbok inggih sampun. Werkudara wis. Koko Prabu, kula aturi sareh. Perkawis menika mboten cekap namung kangge regejegan kados mekaten. Werkudara ya sing sabar. Oh. Kakang Kakrasana. Mbok ya sing sabar. Wis saya tuwa ki aja gampang nesu. Aku ora seneng yen babakan iki malah dienggo ajang ing pasulayan Kakang. Yo, wis. Saiki piye karo Kresna? Koko Prabu, kados atur kula ngajeng, tiyang palakrama menika mesinipun ingkang wenang murba inggih ingkang ngawaki. Lah sakmenika rahin menika sampun wonten Bratajaya, monggo kula aturi ndangu piyambak Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Nek kowe kepengin mukti milya temanten saka Mandaraka, kowe diwengku Burisrawa mesti bakal mulya. Nek kowe diwengku karo Werkudara. Mbok ya Tak omong sik aku Werkudara. Wah, ora ngerti yo.
Neng, nek kowe milih Permadi, mesti bakal rekoso mung dadi keserakat. Muni yo meneh jejeg tungkak. Wis Werkudara wis. Sing sabar Bratajaya. Apa Kakang enggal matura dhewe marang Koko Prabu? Iya, Kakang Prabu Baladewa. Piye? Babakan iki aku ora pilih-pilih. Nanging waton padha bisa minangkani sing dadi beban aku. Ya kuwi ingkang bakat dadi jatuh kramaku, Kakang. Yo, kowe duwe bebana utawa pepanggil apa? Gage matura. Kakang, antaraning Burisrawa lan Permadi kudu bisa mujuti ya kuwi. Wujuding rerengganing kayangan antaraning ya kuwi. Kayu klepu Dewandaru, debok masak lan sak panunggalane uga kudu nganggo srah-srahan. Kebon danu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kereta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri Dewa Bagus lan sing dadi cucuk lampah kudu wujuding wanara seta ingkang bisa mbeksa lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Kakang, aku ora pilih-pilih nanging sapa wae sing bisa mujudi kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang, Wanodjayutama ngambararum sang kusuma lelewane milangoni yen ngandika munyong geget ladi. Koko Prabu sampun midhanget piyambak dhateng aturipun ingkang rayipun Bratajaya. Bilih Bratajaya gadah pepanggil utawi bebana Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Dadipun Kakang uga kudu minangkani. Mongko iki aku ki kadangmu tuwa. Aku wis matur yen aku ora bakal pilih-pilih. Nanging sapa wae yen bisa mujudi kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang. Yo wis. Yen ngono mengko piye carane tak sembadani? Ngono uga aku. Wah, aku uga bakal minangkani lan mujudi bebanane. Iya, Werkudara, inggih Koko Prabu. Yen ngaten menika naminipun sampun adil. Koko Prabu nggih minangkani, Werkudara ugi badhe minangkani menapa ing dados panggilipun diajeng Bratajaya. Pramila monggo anggenipun sami badhe minangkani mugi-mugi saged kasembadan. Koko Prabu nyuwun dawuh. Kados pundi Koko Prabu? Kadosipun menika pepanggihan kaliyan diajeng Bratajaya. Kula ajeng nyaket niku lingsem kula niku.
mergawa kula bitru-bitru bar diajar kali Werkudara Brisa. Tiramune jebul ora gampang ngayunake Bratajaya merga. Adhiku lara ireng njaluk bebana, mongko bebanane abot. Waduh. Lajeng menapa ingkang dados bebananipun Prabu? Priya sapa wae yen bisa mujuti rerenggane kayangan kayata kayu klepu Dewandaru, Debok Mas lan sapanunggalane uga kudu nganggo srasran. Kebon Danu Pancal panggung cacah 140. Wah, 140. Kadhasaran niku Prabu. Ya banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri karo Dewa Bagus. Lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta ingkang bisa mbeksa. Lan jroning pahargyan kudu diringang Gamelan Lokananta. Lah, kuwi lak ya abot, kuwi abot to. Tangeh lamun kelakone, waduh. Kok abot sanget menika, aduh aku ra sida dhaup iki. Ora bakal lakon dhaup ya. Pancen angel lan aku percaya kowe ora bakal iso mujuti. Nanging yen pancen kowe tresna tenan karo adhiku Bratajaya, tak wenehi cara piye gelem ora? Inggih lajeng caranipun pripun Prabu? Carane ngenterana wancine tengah wengi manjing ana ing patenggane Bratajaya. Colongen wae adhiku lara ireng. Nggih nyuwun pamit kok Prabu. Mau arep rabi wae kok digawe tak colonge Bratajaya. Anjrah ingkang Anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek Naweraras renaning driya Anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek
mawe raras renaning driya remeng remu soroting yang pertonggo pati imawan sito ana wengi anggan ning haldoko nam pekanggu serping sarira jagat sena piye nggon munanjihake marang anak Prabu Baladewa lan apa dawuh saka anak Prabu Kresna Werkudara. Iya Yayi, apa kang dadi dawuh Kaka Prabu Sena? Inggih Kang Mas, ingkang rayi Permadi ugi nyadong dawuh menapa pancen wonten bebana saking temanten putri Kang Mas. Wah, kanyata abot nggone Permadi bakal dhaup karo lara ireng. Nalika mau aku sawetara sulaya rembug karo Baladewa kakangku. Nanging banjur dipisah karo Kresna kakangku lan Bratajaya tumuli matur yen to nyuwun bebana sapa wae bisa mujuti ya priya kuwi kang menang mengku garwa Bratajaya. Nanging abot bebanane. Jagat Sena wis saklumrayen manten putri duwe penjaluk. Banjur apa ingkang dadi bebanane, Ngger? Wah, Bratajaya njaluk bebana antarane temanten lanang kudu bisa mujuti rerengganing kayangan kayata kayu klepu Dewa Daru, Tembok Mas lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo serah-serahan kebudanu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda sirah yaksa dikusiri karo Dewa Bagus.
lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta sing isa mbeksa. Lan jroning margyan kudu diringi nganggo gamelan Lokananta. Kuwi sing dadi bebanane. Abot kurang bejani Permadi urung daug. Mulat mara Sang Harjuna esmunya kamanungsan kasrepan ding kae mungso duh Kanjeng Ibu tetela aurat sanget ingkang dados bebananipun yen makaten menapa prayoginipun kawurungna kemawon kula mboten siyos daub kalian Bratajaya mboten dados menapa Ibu. Nger Pandhawa 5 kuwi ngibarate kaya dene ndok sak petarangan. Kuwi wis dadi patembayane siji rekasa kabeh melu rekasa. Semono uga mulya uga dirasake bareng-bareng. Lan uga Pandhawa 5 kuwi kaya dene driji 5 nek megar merdika nek gegem sentosa tegese manunggal dadi siji ya Nger. Permadi aja semelang. Kadang-kadangmu Pandhawa mesti bakal bantu Permadi. Permadi aja cengeng. Aku sedulurmu tuwa mesti wae ora negake. Mesti melu bantu. Nek kowe cingeng malah mengko dadi kendhungane padha melu budidaya. Permadi kabeh iki pancen dadi pacoban tumrap sira. Nanging yen bisa ngliwati pacoban mesti wae mengko malah bakal manggih mulya. Kang saka iku Werkudara. Aja wedi kangelan ewang-ewang ana adimu Permadi nggone goleki bebana ya Nger. Ya aku saguh. Nanging banjur neng ndi ngone goleki bebana mau. Werkudara kreta kencana kang tinarik kuda asirah yaksa kuwi tak kira mapan ana ing negara Singlapura. Kowe wae ya Nger. Kowe wae Werkudara golek ana kraton Singgla ngampila kreta kencana ya Nger. Ayo tak golekane pangestumu tak suwun njaluk pamit. Wayah Gatotkaca ginyadong dawuh. Putuku cah bagus Nger, Gatotkaca. Wonten dawuh. Sing ngerti marang kebu ndanu pancal panggung ya mung Anuman. Mula putuku Nger, kowe wae supaya lumarep sowan ana ngersane wakmu ing Kendali Sada ya Nger. Inggih, ngestoaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit. Lah nyuwun tambahing pangestu ya. Kula lajeng kados pundi Bu? Permadi kabeh wis padha sak piyantu marang sira. Nanging sira uga kudu rumagang karya nganti marang Kakang Semar supaya nglarapake sowan ana ing kayangan Suralaya nyuwun ngambil rengganing kayangan ya Nger. Inggih, ngestoaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Ibu apa